Masa jumbo lawang. Cek. Cuk. Lah kok solaran dia bapi toh sampai kasak. Anjing. Ini jam galuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas. Niki bokopal sedikit. Alhamdulillah niki sesarengan kalah ketoprak napa ndak? Karena budaya. Alhamdulillah niki tanggerane sinten niki? Lonceng, regane terjangkau. Dalamnya siapa, Nduk? Dalam niki dalamnya sinten? Lah niki mau kok cek sinten, Mbok? Sumpah gitu. Saiki budek monyong. Iki bapak latet. Bapak Sukimin nggih. Kowe kapal keberbuang Nggih. Lah kuwi mang wis buah. Lah aku yo rong buah jeneng. Urung. Nggih, tanggane Bapak Sukimin iki. Acaranya apa, Nduk? Acarane wali matul urus. Wali matur urus. Ibu urus apa? Kuwi lho. Nggih, sinten Mak pengantine Mak niki? Niki dereng ta pun nggih, Bu? Dereng. Dereng, Dul. Enten undangane mboten Mak niku? Mboten enten. Ora kepergian. Mas sinten kalih Mbak sinten ya biasane nok padi-padi ki ana tulisane. Sinten Mas? Mas Edo dengan Mbak Diana. Semoga besok acaranya lancar ya. Amin, juga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pokoknya apa, Dek? Alah, dedek bayi. Alah dedek bayi toh ya. Lah niki Mas, Mbak mantannya kemana ya? Mas Edo dan Mbak Diana sama di sini, Bu. Sampun. Tidur. Pesan pertama tuh kita pengen sama pertama. Alhamdulillah, Cik. Dereng ngantuk, Bu, nggih? Dereng. Apa, Bu, nggih? Oh, Mboten ningali lampu niku lho.